Ana meneh Shaimah radhiyallahu anha. Iki modal cengengesan karo cuawak bengok-bengok. Ngono tok. Duwite akeh mergo profesional dolenan iki nek profesional. Soge Taufik Hidayat, pemain bulu tangkis iki. Ya dolenan sih. Lar mentok ditampeli. Tapi profesional kok. Duwite akeh. Bal situ digawe rebutan wong 22. Bal-balan bal situ gawe rebutan wong 22. Lah lapo sih? Empuk nggawa bal dhewe-dhewe. Wong bal yo murah lho pira regane. Neng nggawa bal dhewe-dhewe, giring-giringen dhewe, saduk-saduken dhewe, gawe yo gawang dhewe, nang gol-golno dhewe, skore tulis-tulisen dhewe. Enggak, bal sitok gawe rebutan wong 22, tapi profesional. Makane sikile CR7 Cristiano Ronaldo, regane triliunan. Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, terus Karim Benzema, engko lek sing Barcelona ya Lionel Messi, terus sapa ku jenenge Neymar Junior, terus Luis Suarez. Apal anak buahku kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayat yang saya baca di awal tadi, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sungguh sangat beruntung dan berbahagia bagi orang yang bisa membersihkan jiwanya, membersihkan nafsunya, dan sungguh sangat merugi orang-orang yang mengotori jiwanya, mengotori nafsunya. Ini kaitannya dengan peristiwa Isra Mi'raj, bukankah ketika Rasulullah mau di Isra Mi'rajkan, dibelah dadanya, dibersihkan batiniahnya. Ceritane lak ngoten nggih. Mbok ora nyaut. Sampeyan gak ngerti ya wis nyaut to nggih ngono, cek cepet urusane. Iki soalnya aku kate pindah, ngajine gak suwe-suwe tak baleni. Ndok gone ceritane kisah Isra Mi'raj itu sebelum diberangkatkan kan Rasulullah dibelah dadanya dan dibersihkan batiniahnya. Ceritane lak ngoten nggih. Nah ngono, cek ketok goblokmu. Dadi mangkel minggato. Mangket mau aku ya wis ngomong kok. Loh, Allah dawuh qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ini sebelumnya didahului dengan sumpah, bukan cuman sekali. Allah sumpah sampai 11 kali. Gak percaya lek sumpahe Allah sampai ping 11. Tak waca kok sampean hitung. Bismillahirrahmanirrahim wasyamsi wadhuhaha. Rupamu ayu-ayu oon. Nyauto Allah ngono lho. Mangkel minggato. Wasyamsi wadhuhaha. Ini udah dua kali Allah bersumpah. Wasyamsi, demi matahari, wadhuhaha, dan demi masa terbitnya, demi waktu duhanya. Udah dua kali. Wal qamari idza talaha, dan demi rembulan ketika Allah mengumetkannya. Mengumet apa? Yo, memutarkannya. Berarti ping telu. Wan nahari idza jallaha, dan demi siang hari ketika Allah memadangkannya, menjingglangkannya. Apa? Lah meneranginya. Berarti ping papat. Wal-laili idza yaghshaha, dan demi waktu malam ketika Allah menggulitakannya. Ping lima. Was-samaa'i wa ma banaha, Dan demi langit dan demi kok lali yang mikir. Anggitmu ngaji angger jeplak ngono ta. Mikir, ceramah ngene iki gak gampang, mulane yo larang. Dan demi langit dan demi terbangunnya langit, berarti loro, 5 tambah loro itu hitungi ngolak 11. Wal ardi wa ma tahaha, dan demi bumi dan demi penghamparannya. Wis loro maneh, 7 tambah loro. Wa nafsin wa ma sawwaha, dan demi nafsu dan demi penyempurnaan nafsu, pranatanya nafsu. 9 tambah loro 11. Sumpahnya Allah 11 kali. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kalau ini bukan sumpah, maka Allah memberikan ilham, petunjuk dan pemberitahuan kepada nafsu tadi tentang fujuraha yang jelek-jelek dan tentang taqwaha yang baik-baik. Apa yang disumpahkan Allah sampai 11 kali tadi? Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sungguh sangat beruntung orang yang membersihkan jiwanya, sungguh sangat merugi orang yang mengotori jiwanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak saudaraku jamaah sekalian, firman Allah yang didahului dengan sumpah itu menandakan sesuatu yang luar biasa, sesuatu yang istimewa, sesuatu yang hebat. Wong saurunge lho gawe sumpah. Artinya orang yang bisa membersihkan jiwanya, membersihkan hatinya, ini sungguh orang yang luar biasa. Bu, bu, maka di batinmu itu ada cermin. Kalau cermin dalam batinmu itu kau bersihkan dengan menjalankan taat dan ibadah, maka itu cermin akan semakin bening, semakin bening, semakin bening, semakin bening, tambah bening, tambah bening, tambah bening, maka dia mampu memantulkan cahaya Allah cemerlang. Mantulnya cahaya itu kemana? Ke sekujur tubuh. Kalau mantul di mata, pantulan itu, maka mata itu suka melihat ciptaan Allah untuk diambil ilmu dan hikmahnya. Mata itu suka pakai baca Al-Quran, mata itu suka melek kalau diajak pengajian, karena pantulan cahaya Allah dari cermin di batinmu tadi. Halo, paham napa mboten? Tapi kalau nggak dapat pantulan cahaya Allah, matamu itu akan suka maksiat. Matamu malah seneng ngintip wong adus, ya kayak gitu. Nanti kalau cahaya itu mantulnya di telinga, suka mendengar nasihat, suka mendengar kebaikan. Kalau mantulnya di lisan, suka memberi nasihat, suka zikir, suka baca Al-Quran. Mantulnya di tangan, suka menolong, suka membantu, ngajak damai. Mantulnya di kaki, gemar melangkah ke tempat-tempat kebaikan, dan seterusnya. Itu karena pantulan cahaya Allah yang ada di batinmu yang dibersihkan dengan ibadah. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka saya sering bilang, ibu meskipun misalnya mohon maaf wajah ibu nggak begitu cantik, biasa-biasa aja kali, tapi kalau itu pantulan dari cahaya hatimu, maka ibu akan nampak cantik walau tanpa make up. Itu namanya inner beauty. Kan kecantikan itu dari dalam. Tapi sebaliknya, kalau hatimu kotor, hatimu gelap, meskipun wajahmu sebenarnya cantik sih, pakai make up yang merek ternama, make up yang mahal, wis macake mentong-mentong moblong-moblong, itu kalau diperhatikan wajahmu malah koyok King Kong. Ya soalnya hatimu bosok. Paham karepmu, gak paham karepmu. Makanya terusannya ayat kan wa qad khaba man dassaha, sungguh sangat merugi orang yang mengotori jiwanya. Ini sebenarnya jamaah sekalian, ada yang senada ketika Allah berfirman laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Alhamdulillah, rupanya ya do ahli maca Quran kabeh. Nyatane ya do hafal. Kapal ya kebacut. Kan di sini udah Pak Lurah nun sewu dicanangkan gerakan baca Al-Quran, komunitasnya namanya ODOJ, ODOJ itu singkatan dari One Day One Juice. Mbok ora ngerti dijak ngomong ini. One day one juice, satu hari satu jus. Hari ini jus mangga, besok jus alpukat, besoknya jus sirsak, besoknya jus nanas. Satu hari satu jus, Ibu. Kalau satu hari bisa baca Al-Quran satu jus, berarti kan dalam satu bulan bisa khatam sekali, betul? Sudah pernah dipraktekkan? Terima kasih atas kejujuranmu. Ya, itu namanya orang jujur. Aku suka sama orang yang jujur. Berarti keberatan kalau satu hari satu jus, ya dikurangi one day setengah jus. Kalau satu hari setengah jus, nah berarti dalam 2 bulan khatam Quran sekali. Kalau 2 bulan khatam Quran sekali, setahun kan udah bisa khatam Quran 6 kali, betul? Sampun nate praktek? Matur suwun atas kejujuranipun. Berarti saya kabotan. Ya wis, lek sedina setengah jus sek keberatan ya dikurangi one day seperempat jus. Kalau satu hari seperempat jus, 4 bulan khatam sekali. Kalau 4 bulan khatam sekali, dalam setahun bisa mengkhatamkan Al-Quran 3 kali, betul? Udah pernah praktek? Matur suwun. Sek kabotan. Lek kabotan ya dikurangi melih one day one lempir. Sedina sak lempir. Engko sedina sak lempir, 10 dina sak jus, sak wulan 3 jus. Hui. Sek kabotan mateo. Wong Islam model apa? Quran itu undang-undangnya, Quran itu pedoman hidupnya kok. Masa sehari satu lembar saja keberatan? Embuh. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh kami Allah menciptakan manusia dalam sebaik-baiknya bentuk dan peranata dari bentuk itu. Iki yang ngono, sakdurunge Gusti Allah dawuh iki sumpah 4 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini, demi buah tin 1, wazaitun, demi zaitun 2 kali sumpah Allah, wa turi sinin, dan demi bukit Turi Saina 3 kali sumpahnya Allah, wa hadzal baladil amin, dan demi inilah negeri yang aman sentausa Makkah 4 kali sumpah. Setelah sumpah 4 kali, laqad khalaqnal insana fi ahsani. Lho wis sumpah ping 4 iku sing gawe ada takkid maneh 2, lam ada takkid, qad ada takkid, makna pengukuhan. Nek sampean ngaji lak ngono nggih. Wis tak gak ngerti ya wis nyauto nggih ngono lho. Lah ngono. Boh, boh. Ibu bapak nun sewu, di sini Allah lek dawuh gak gawe laqad khalaqnal insana fi ahsanil khalqi, tapi fi ahsani taqwim. Ini maknanya berbeda. Kalau fi ahsanil khalqi ing dalem luwe bagus-baguse bentuk kedadian. Ini hanya berkaitan dengan postur tubuh. Memang secara fisik manusia ini makhluk yang bentuknya paling baik dibanding makhluk-makhluk yang lain. Lek gak percaya, gelek wong lanang sing paling elek menurut sampean, jejerno bedes lanang sing paling ganteng. Yakin saya tetep apik wonge. Ya mergo wong iku paling apik, Mula gawe pakaian apa ae ya pantes, numpak kendaraan apa ae ya pantes. Wong lanang gawe pakaian sandal pantes, sepatu ya pantes, sarung pantes, celana ya pantes, kathok cingkrang ya pantes, gawe kaos pantes, gawe klambi ya pantes, gawe rompi ya pantes, gawe jaket ya pantes, gawe topi ya pantes, gawe koplok ya pantes, gawe capil ya pantes. Ayo coba wedhus kathok ana. Lah gak pantes. Numpak kendaraan mulai pesawat menungso ku ya pantes, numpak kapal laut ya pantes, numpak kereta api ya pantes, numpak bis ya pantes, numpak mobil ya pantes, numpak sepeda motor ya pantes, numpak sepeda ontel ya pantes, numpak becak ya pantes, numpak gledekan sisan ya pantes. Sapi kok tumpakno sepeda motor. Tapi artinya takwim bukan itu. Bukan hanya paling baik dari segi bentuk kejadian, tapi ada takwim nilai muqawamah. Manusia itu diberi kelengkapan oleh Allah berupa akal dan nafsu, nafsu dan akal secara lengkap dan tidak diberikan kepada makhluk yang lain. Kalau binatang cuma diberi nafsu saja, nggak diberi akal. Kalau malaikat hanya diberi akal saja, tidak diberi nafsu. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi kita manusia diberi nafsu, diberi akal. Dengan nafsu manusia punya keinginan, punya kemauan, punya harapan, punya cita-cita, punya ambisi. Itu dari nafsu. Dan dengan akal Allah memberikan ilham, petunjuk dan pemberitahuan kepada manusia agar dapat memfilter, memilih dan memilah, membedakan mana yang baik, mana yang buruk, mana yang benar, mana yang salah. Itu dengan akal. Komplit, kita makhluk yang terbaik dari sisi Allah, memberikan kita nafsu dan memberikan kita akal. Ibarat kendaraan, nafsu itu gas, akal itu rem. Halo? Kendaraan bisa jalan karena digas. Kendaraan jalan bisa mandek berhenti karena di mbah rapati semangat toh. Direm, dibaleni. Kendaraan bisa jalan karena di gas. Kendaraan jalan bisa mandek berhenti karena di rem. Itu nafsu itu ibarat gas, akal itu ibarat rem. Oleh karena itu manusia paling hebat, ibadahnya bisa variatif dan indah. Kenapa? Karena akalnya dimodifikasi dengan keindahan nafsunya, nafsunya dikendalikan dengan kehebatan akalnya. Lah kalau binatang itu cuman dikai nafsu, nggak dikai akal, dia hanya punya gas tapi nggak punya rem. Maka binatang itu nggak ngerti aturan. Wong tanduran nggak melu icir ya dipangan. Soalnya dia hanya punya nafsu, ngegas terus, nggak tahu ngerem. Kapan leh nandur kok moro-moro mangan? Wedhus lanang kok ketok wedhus wedok nang pinggir rembong. Wis moro celingkrik pluk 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 pluk. Ngegas terus nggak ono rime. Nek malaikat dikai akal, nggak dikai nafsu, ngerem tok, nggak tahu ngegas. Makanya mbok ono panganan kaya apa enake, gak kepingin malaikat iku ngerem tok. Masih ono cewek wayu kaya apa, gak kepingin blas. Malaikat iku masih ketok bokong gawedi, biasa. Biasa, paling yo apa rek ada hentut to sakmono ambane ngono tok. Ya wong Banjarsari ketok bokong gede plorok ngono. Diterusno mboten niki? Oke, kalau diteruskan, karena kita diberi nafsu dan diberi akal sehingga ibadah kita bisa variatif. Kita bisa bekerja, iso zikir, iso sholawat, iso istighosah, iso mujahadah, sholat yo lengkap, iso takbir, iso fatihah, iso rukuk, iso i'tidal, iso sujud, iso tahiyat, iso salam. Allahumma sholli ala Muhammad. Iso macem-macem, punya keinginan macem-macem. Kalau malaikat itu hidupnya monoton. Malaikat itu tugasnya monoton. Malaikat yang ditugasi rukuk ya selamanya, mulai diciptakan Allah sampai akhir zaman ya rukuk tok. Gak tau sujud, kon sujud juga gak iso. Malaikat yang ditugasi sujud iso aja cuma sujud, gak tau tahiyat. Malaikat yang ditugasi tasbih, dia cuma baca tasbih terus, gak pernah zikir yang lain. Malaikat yang ditugasi baca takbir, iku dene iso mek Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wis pokoke model FPI lah. Gak paham dijak ngomong. Lah kalau kita kan variatif, Bu. Malaikat iku monoton, bumi sak model. Malaikat iku maca zikir la ilaha illallah, modele yang ngono iku, bacaane ngono iku, lagune yang ngono iku. Tapi lek manusia kan enggak. Sama-sama la ilaha illallah, modelnya beda-beda, lagune seje-seje, nontok kanggone. La ilaha illallah lek digawe adzan, lagune kudu melengking wong manggil lho. Asyhadu an la ilaha illallah. Kalau untuk adzan. Tapi kalau untuk takbiran lagune kudu melas, syahdu, sendu, menyentuh kalbu. Lane wong lek krungu takbiran iki rata-rata nangis. Lagune coba Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nek wis iki la ilaha illallah Allahu Akbar. Nangis. Padahal Ramadan gak poso iki lho nangis krungu takbiran. Iku sing guyu iku kulino. Lagune. Engko lek digawe zikir mari salat yo la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seje, gawe tahlilan wis seje maneh. Tahlile nonton-nonton. Nggone wong sugih berkate gedhe yo mantep. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berkat gedhe. Ketemu berkat gepeng. Seje. Engko lek digawe sholawatan yo la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seje-seje lagune. Padha la ilaha illallah. Ana maneh sing lagune melas nangis no wong. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngono. Kanggo kematian. Sadurunge biasanya ana sambutan. Para bapak, para sederek, jamaah matur suwun takziahipun, penghormatanipun. Nah, salajengipun monggo jenazahipun Pak Mudin niki sareng-sareng kita bidalaken dhateng Makbaro nyusul Pak Lurah ingkang sampun tindak rumiyin. Lah. Nah, oke. Itu kalau malaikat uripe monoton. Uripe monoton. Tapi kita manusia, kita bisa bekerja, bisa ibadah, bisa sholat, bisa ngaji, bisa zikir. Ini tidak dimampui oleh makhluk lain, sekalipun malaikat. Malaikat tidak duwe kepinginan. Kita yakin dalam dunia malaikat tidak dikenal seminar. Malaikat ya gak tahu rapat, ya gak perlu bangun menara, gak perlu. Ya gak ada ngemis nggone jamaah. Tidak ada wacana-wacana apapun di dunia malaikat selain patron yang telah ditetapkan dari Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa dia diciptakan? Ya wis ngono iku. Tapi kalau kita kan subhanallah indah. Hanya saja karena kita punya nafsu ini, kalau tidak dikendalikan akal dan hati, bahaya. Sekarang mari kita merunut pada sejarah awal mula penciptaan manusia itu kan dibibiti Penciptaan Nabi Adam alaihi salam. Betul? Sebagai manusia pertama yang diciptakan Allah. Nah, ada satu riwayat ketika Allah hendak menciptakan Nabi Adam, Allah menugaskan kepada 4 malaikat pilihan yang kebetulan 4 malaikat ini mempunyai akhiran nama yang sama, Il. Mereka adalah Jibril, Mikail, Israel, dan Israfil. Bapak Ibu, malaikat-malaikat yang punya nama akhiran Il itu adalah malaikat-malaikat yang dalam tanda kutip super, ru'asaul malaikah, malaikat-malaikat istimewa. Kalau tugasnya ya tentu saja semuanya sudah tahu, ini pelajaran anak TK. Jibril menyampaikan wahyu, Mikail membagi rizkiku, Israel mencabut nyawamu. Terserah aku sing ceramah aku kok. Baleni rungokno. Jibril tugasnya menyampaikan wahyu, Mikail membagi rizkiku, Israel mencabut nyawamu. Lah, kalau Israfil meniup sangkakala, nyebul trompet. Aku malah eling, tau ana arek enom takon ning aku, "Bah, terus malaikat Israfil niku tugase nyebul trompet nggih?" Tak jawab, "Yo." Wis karuan ditakokno. Ngono ku sik takon meneh, Dik. Lah terus lek trompete malaikat Israfil niku pun disebul, niku tandane kiamat nggih. Ya tak jawab, "Yo." Aku yo ngono. Iki sik takon meneh. Lah terus sakniki trompete malaikat Israfil niku pun disebul tak dereng? Ya tak jawab, "Durung. Ya cuma wis dimut." Takon aneh-aneh. Ya tak jelasno. Ya nyebule ku ya ngenteni instruksi. Engko lek wis ana instruksi disebul iku kiamat. Terus dene ngene, mau berarti nyebule ku ngentosi kiamat. Ya iya. Ngono ku terus takon maneh. Lah pertanyaan terakhir gregetno wong. Ngene lek takon. Lah nek nyebule ngentosi kiamat ku terus saiki malaikat Israfil ku penggaweane lapo? Aku yo gak kurangan akal yo, tak jawab. Oh, kon lek kepengin weruh, malaikat Israfil ku saiki penggaweane ngresiki trompete. Lah lapo atik diresiki? Ya iya, lah engko lek trompete kotor sampai teyeng. Engko wayah ana instruksi kiamat disebul cuma muni seprapat. Berarti kiamate lah mek seprapat. Terus sing 3/4 lah gagal kiamat. Ngregetno lah arek-arek. Makanya dadi kiai zaman akhirnya harus fleksibel. Ngerti yang guyu. Fleksibel itu duduk kabel. Titik sambel ya titik umbel. Ya kudu lentur lah aja kaku-kaku. Kadang pertanyaane arek-arek ku aneh-aneh. Aku tau ditakoni ngene, "Bah, saniki teknologi ampun canggih." Ya terus lapo? Takon, Bah. Takon apa? Bagaimana hukumnya akad nikah lewat internet? Ya tak jawab, gak apa-apa. Angsal, oleh. Tapi mergo akad nikah lewat internet, engko jimake ya kudu lewat internet aku. Nek ngumpuli bojone ya kudu lewat internet. Ngono ku sik takon meneh. Lah carane yo nopo, Bah? Aku murang-muring tak jawab, Bluetooth aku. Wong takone ngawur jawabe yo ngawur. Ngono takon nang ngene, bagaimana hukumnya melihat celana dalam wanita? Aku yang jawab tergantung. Nontoke nduk ndi? Nontoke nduk pemean ya gak apa-apa. Nontoke tempat digawe bebekmu ya gak oleh. Takon gregetno. Lah. Monggo. Salahe aku teko ket mau gak dikait-kaiti kok. Aku teko ket mau sik leren sing ketoprak-ketoprak. Asline aku yang ngerti pamer remaja masjid. Ana grup selawate pamer. Ngerti. Sambutan. Sambutane apa? Yang ngemis nggih menara iku. Ngerti ya. Untung kepala desa sambutannya gak suwe-suwe. Adek suwe apa maneh adek metu dalile. Tak tinggal mulih temen ya. Aku paling gak seneng lek ana kepala desa sambutan adek dalil bareng. Lah apa? Iku wilayahku. Wilayahku diserobot. Makane titenono Pak Lurah. Namanya sambutan iku lek ada ayat Quran sebagaimana firman Allah dalam Al-Qur'an yang artinya wis ngono ae, gak ada maca dalil. Iku lahanku iku. Ya apa saiki ku perang kiai sudah banyak diambil alih oleh para ahli. Dulu peradaban itu ikonnya kiai. Masyarakat iku opo ae morone nang kiai. Kiai jadi rujukan. Biyen. Makanya sampai kiai mampu memotivasi dan melahirkan semangat jihad melawan penjajah. Sampai Mbah Hasyim Asy'ari nggawe resolusi jihad. Ya karena kiai itu jadi rujukan. Masalah apa biyen nduk kiai. Ancene ngono biyen. Halo. Nah, cirine kiai ku gak adek nolak. Dijaluki tulung apa gak adek balekno, iku cirine kiai. Ana wong lanang mara sowan nang kiai, "Yai, nyuwun ijazah." "Hae apa?" "Bojo kula niku lho cerewet, Yai. Nyuwun donga gawe mbungkem cangkeme bojo." Ngono ku kiai yo gak adek nolak. Ya wis gampang, wacakno sumum bukmun umyum fahum la yarjiun. Ya diladeni, padahal kiyaine sik tas dicelathu bojone. Ya lah ngono. Yai untuk kula lara yai nyuwun tombo disowo. Bismillahirrahmanirrahim. Godhong pari godhong waluh ora mari malah abuh. Sebulno. Piye? Ana wong wedok mbobot tuwa kok gorong lahir-lahir, ya mara nang kiai. Terus pundi niki kiai? Mpun 9 wulan ponjol kok gak lahir-lahir. Biyen ngono, anak nakal mara yai, njaluk suwuk kiai. Biyen. Nah, sekarang peranan kiai sudah banyak diambil alih oleh para ahli. Saiki ana anak nakal gak digawa nang nggone kiai, psikiater. Loh, peranannya kiai sudah terkikis. Wong loro mripat, gak moro kiai saiki, dokter spesialis mata. Nggih mboten? Lho, ibu-ibu mbobot tuwa, wis 9 wulan ponjol matuk 10 wulan kok gak lahir-lahir. Gak moro kiai saiki nang BKIA, nang dokter spesialis kandungan. Jadi peran kiai sudah semakin terkikis, semakin terkikis, semakin terkikis. Makanya ojo salahno nemen-nemen, lek ada ono kiai dadi tim sukses. Iku kiai cerdas iku. Kadang-kadang dadi maklar. Ya aku ki ya wis antisipasi. Biasa waya-waya gak diundang ceramah yo ndukun. Yo kudu cerdas nah. Saiki wong urip iku kudu profesional, harus punya skill. Wong iku nek profesional, yo fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Gusti Allah yang ngongkone ngono, dadi wong yo aja amatiran. Wong amatir. No atik kulhu ae lek barang yo. Ah nyopir yo nyopir ngono ae lho, Bro. Nyopir bengok-bengok. Ya ancen resikone jadi artis ya kayak gini lah. Yang ngefan termasuk sopir-sopir truk ngefan kabeh. Apa gak ngono? Mulai arek cilik sampai wong gerang ngefan kabeh. Lah ya lawaris ngene. Lho iya to. Wong iku tukarane lho tukaran, nek profesional ya dadi dhuwit. Nang Chris John niku. Iku antem-anteman ngono iki. Jotosan tapi profesional. Ya sogeh. Lah arek-arek iku tukarane amatir. Gak oleh duit malah mlebu penjara kok. Guyon iki lho lek profesional, duitnya ya akeh. Lah tukul cengengesan modalnya ya cuma kembali ke lab, duitnya puluhan miliar. Padahal ya cengengesan. Sule guyon cengengesan, duitnya miliaran. Ana meneh Soimah radhiyallahu anha. Iki modal cengengesan karo cuawak bengok-bengok. Ngono tok. Duwite akeh mergo profesional. Dolenan iki nek profesional. Soge Taufik Hidayat, pemain bulu tangkis iki. Ya dolenan sih. Lar mentok ditampeli. Tapi profesional kok. Duwite akeh. Bal situ digawe rebutan wong 22. Bal-balan bal situ gawe rebutan wong 22. Lah lapo sih? Empuk nggawa bal dhewe-dhewe. Wong bal yo murah lho pira regane. Neng nggawa bal dhewe-dhewe, giring-giringen dhewe, saduk-saduken dhewe, gawe yo gawang dhewe, nang gol-golno dhewe, skore tulis-tulisen dhewe. Enggak, bal sitok gawe rebutan wong 22, tapi profesional. Makane sikile CR7 Cristiano Ronaldo, regane triliunan. Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, terus Karim Benzema, engko lek sing Barcelona ya Lionel Messi, terus sapa ku jenenge Neymar Junior, terus Luis Suarez. Apal anak buahku kabeh. Profesional. Ngono lho, sikile regane lar, tangan iki lek profesional, dadi duwe. Lha iku operator tukang sound niku. Iku kok tangane mek ule-ule pentil ngono ae. Ya pentile iku. Tapi profesional. Lho mripat nek profesional dadi duwe. Lha iki loro iki gendut iki. Lah mek ngintip tok lho nggak nginceng ngono lho. Tapi profesional lho. Cangkem ki nek profesional dadi duwe. Contone sapa? Nah. Embo. Ya wes, ditugaskan 4 malaikat ini. Kalau 4 malaikat tadi Jibril, Mikael, Israel, Israfil ditugaskan untuk membuat anatominya Nabi Adam. Diperintah untuk dibikinkan bahan bakunya itu dari tanah bumi, tanah donya. Malaikat-malaikat ini minta petunjuk kepada Allah. Ya Allah, kami akan membuat kaki, kami ambilkan dari tanah mana? Dikasih perintah sama Allah, ambilkan dari tanah Maghrib, Maroko, sikile teko kono. Kami akan membuat tangan, kita ambil dari tanah mana? Ambilkan dari Son'ah, Yaman. Bahan tangan dijukukno teko tanah Yaman. Terus sateruse, kami akan membuat pantat bokong lho bokong. Ini kami ambilkan dari mana? Diperintah Allah, ambilkan dari Jabal Qaf, India. Jadi bokongnya bahannya teko India. Mulane wong India iki bokonge suwemok-semok. Saudele sisan. Nah, kami akan membuat iki apa jenenge iki? Bathuk. Ya kening, jidat. Kami ambilkan dari mana? Jidat ambilkan dari tanah Arafah. Jadi jidatnya Nabi Adam itu diambil dari tanah Arafah. Arafah artinya pengenalan diri, ketentraman. Mulane wong iku nek tepak sumpek, tepak susah, tepak bingung, tepak gopo, andilau, antara dilema dan galau. Banyak kasus, banyak problem, iku lek kepengen waras solusine bathuke sungsekno ning gone lemah. Iki sing salah paham ku mulih teko kene nyungsep nduk kali. Maksudnya gawean sujud, bathuk tempelno nduk tanah. Engko lak waras, pasti dapat solusi. Emang kening dan jidat Nabi Adam kan diambilkan dari tanah Arafah. Iki ana wong susah, bingung, sumpek, digawe sujud kok pancet sumpek, pancet susah kok gak waras. Nah, berarti duduk turunane Nabi Adam. Turunane bedes niku. Sing mangkel minggato. Lho iki intine salat kan ada di sujudnya itu toh. Aqrabu ma yakunul 'abdu minallah inda sujud. Paling dekat-dekatnya jarak seorang hamba manusia kepada Allah itu ketika sujud. Lengkap organ tubuh Nabi Adam, bentuk anatominya, tinggal satu yang belum, hati. Ini para malaikat nggak berani. Akhirnya malaikat-malaikat tadi rombongan sowan nang Allah minta petunjuk. Ya Allah, kami akan membuat organ tubuh hati, tinggal ini yang belum kami ambilkan dari tanah mana, mohon petunjuk. Terus Allah dawuh, stop wahai para malaikat, untuk organ hati, khusus hati ini jangan ambilkan dari tanah dunia, karena hati ini key position yang paling menentukan dari manusia itu adalah hatinya. Karenanya hati jangan ambilkan dari tanah dunia, khusus hati aku ciptakan dari tanah surga. Jadi hati manusia itu diciptakan Allah dari tanah surga, sehingga anak cucu Nabi Adam, keturunannya Nabi Adam sing jenenge menungso iku maunya mentalnya ku mental ahli surga. Mental ahli surga ku ya apa? Ndek swarga ini gak ono soro, ono enak. Ndek swarga iku gak ono susah, yang ada seneng. Di surga itu ndak ono payah, sing ono nikmat, sing ono enak. Maka mentalnya manusia itu mental ahli surga, kepingin enak gak gelem soro. Wong Banjarsari ku mentale yang ngono iku kabeh. Wis gak ada kerja tapi duitnya akeh. Lah ngono sih karepmu. Duitnya garanganmu. Loh ini memang rata-rata manusia seperti itu. Mentalnya tuh mental ahli surga. Gak usah berkarya, gak usah berprestasi, tapi dapat penghargaan. Karepe lho ngono. Turu tangi ndogone bantal iku ana tumpukan duit. Iku mental ahli surga. Halo? Mbok paham mbok enggak? Paham nggih? Lah nek wong lanang kuwi nek wong wedok mesti seneng. Mas yo ta wis duwe bojo. Kok iso ngono? Lah wong lanang situk lho ning swarga jatahe. Sik tas kate masuk lawang swarga, iku wis disambut dan dijemput 70 bidadari. Bayangno. Wong lanang situk sik kate mlebu swarga disambut bidadari 70. Mulane wong lanang ku masih ndek bojo, ro wong wedok ayu, ya kepingin. Iku mental swarga iku. Bapak-bapak sampean kadek ro wong wedok ayu adek gak kepingin. Aku curiga sampean gak ahli swarga. Mulane aja heran, Bu, aja mangkel dhisik. Ibu jangan tersinggung dulu. Aku ki ngaji. Aku mek nerangno ah. Mangkane wong lanang iki masih ndek bojo siji ya kepengin loro. Duwe loro ya kepengin telu, wis duwe telu ya kepengin. Wis papat iki lho kadang sik duwe simpenan. Simpenan atik berbunga. Sampai eyang subur bojone 8. Sik eling ah. Iki kok kakean bojo. Awake kuru, bojo nang 8. Pipine kempong untune entek. Aku tau ditakoni wong, lha apa yang subur pipine kempong untune entek? Tak awur lha aku jawab. Paling ya kakean mentil ya ngono. Lha iku manut sapa? Maksimale lho papat. Iku ae lek iso adil, lek gak iso ya sitok ae. Aku ya sitok ae. Aku gak termasuk iku mau, Bu. Sampeyan sih nyaprut ae sih, Bu. Sumpah aku gak. Ya wis iku ae. Embo. Ngono. Ya aturane kan gitu, sitok kurang ya loro. Lek iso adil, gak iso ya sitok ae. Loro kurang, telu. Lek iso adil, lek gak iso ya sitok ae. Telu sik kurang, papat. Papat kurang, rabio jaran kon. Wong ta. Nah, itu mental surga. Bu. Ana wong ditakoni, duwe tanah 2 hektar, cukup ah? Pun cukup, gak kurang ah? Mboten. Iki dudu mental swarga. Lah wong ahli swarga iki wong siji jatahe minal masyriq ilal maghrib, luas tanahnya itu. Jagat wetan tekan jagat kulon ping 10. Makane watake anak putune Nabi Adam menungso iku ya kurang duwe tanah 1 hektar, kepingin 2 hektar, duwe 2 hektar, kepingin 4 hektar, duwe 4 hektar, kepingin 10 hektar. Iku mental swarga. Dan di surga itu nggak ada rakyat, semua pemimpin. Semua pemimpin. Gak ono rakyat, rakyatnya itu malaikat, rakyatnya itu bidadari. Mulane mentale menungso mental pemimpin. Pangapunten, Pak RT takonono, kepingin dadi kepala desa tak gak? Kepingin. Pak kepala desa takonono, kepingin dadi camat tak gak? Mesti kepingin. Camat takonono, kepingin dadi bupati tak gak? Kepingin. Iku mental ahli swarga. Bupati takonono, pengin dadi gubernur tak gak? Mesti kepingin. Gubernur takonono, kepengin dadi presiden tak gak? Ya kepingin. Presiden gak roh aku. Soalnya ndukure presiden niku lak kopiah. Ndukure presiden niku kopiah wis gak ono mana. Mental ahli surga. Ngapunten nggih, ning swarga iku di antara minumane lak khomer, arak yang memabukkan. Makanya arek sing mendem-mendem iku mental swarga iku. Dek swarga iku gak ada nikah. Nek ketemu arek wedok ya candak cek diusep-usep gak apa-apa. Dadi arek-arek sing gendaan-gendaan iku mental swarga iku. Iki aja diputus tekan kene lho ya. Karenanya mental surga yang harusnya dirasakan besok di surga iku jatah di surga. Lho kok kepingin dirasakno ning donya, iki dadi sumber dosa. Jadi mental-mental surga itu kalau dikesusukan mestine dirasakno nduk swarga. Lah kok kepingin ngrasakno nduk donya iku lak kesusu arep jenenge. Maka mental surga kalau dikesusukan di apa ya? Didisikkan, didahului ya. Didahului didisiki. Pokoke ngene lho, wis manut aku ae. Mbok. Yang penting sampean lak paham sih. Mental surga kalau ditarik ke dunia, wong wayahe iku jatahe nduk swarga, kok kepengin dirasakno ndek donya, iki dadi sumbere dosa. Ajangnya dosa adalah mental surga yang ditarik ke dunia. Wayahe iku jatah nduk swarga, ndek donya kepengin dirasakno, iki sing dadi dosa. Understand? Makanya ana kaidah al-ajalah qabla al-awani uqiba bi khilwani. Kita gak ngerti ya wis mantu-mantu ngono lho. Tergesa-gesa ingin mendapatkan sesuatu sebelum waktunya itu justru akan dihukum dengan tidak akan bisa mendapatkannya. Kesusu pengen oleh sesuatu padahal gorong waktune, malah dihukum dengan tidak akan bisa mendapatkannya. Contoh, anak berhak nampa warisan teko wong tuwa ki syarate wong tuane kudu wis mati. Lah kok ana anak kesusu, wong tuane isih urip lho, anak kesusu pengen nampa warisan, akhirnya bapak ibune dipateni karo. Ini justru malah dihukum dengan tidak bisa mendapatkan warisan. Dalam hukum, anak yang membunuh orang tuanya tidak berhak mendapatkan warisan. Lah ngoten nggih? Wis ora ngerti ya wis pokoke nggih ngono lho. Karena dia tergesa-gesa ingin mendapatkan sesuatu sebelum saatnya, malah terhukum, dihukum dengan tidak akan bisa mendapatkannya. Kesusu pengen duwe anak, mestine lah ya kudu qabil tu nikah hadise, ijab qabul, ana waline, ana saksine, bayar mas kawin. Kesusu maro celingkrik sampai duwe anak temen, lek anake wedok iki bapakne iku gak sah dadi wali nikah. Berarti lek padha karo dudu anake sih. Lah ngoten kan? Paham karepmu ora paham karepmu. Lah mental surga itu harusnya sok dirasakno lek wis nduk swarga. Dengan sangat menyesal Bapak Ibu jamaah sekalian, kurang ngundang mana? Hidup menyakitkan tanpa hadirnya seorang kekasih. Cukup sekian dan terima kasih. Tanpa kekasih hidup terasa hampa. Terima kasih dan sampai jumpa. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ceramah saya masih dianggap kurang panjang, silahkan mengundang lagi. Tentu di sana sini banyak kekurangan, doa sederhana mudah-mudahan berkah. Mohon maaf panitia, kula mudhun langsung nyuwun pamit. Ngapunten Pak Lurah, artinya gak adek mangan. Masih dicawisi ndok kono aku ngerti. Ya karena keterbatasan waktu, saaken pindahin ndok Driyorejo iki perjalanan isih ana sak jaman. Pangapunten sangat, daripada waktune tak gawe mangan, adukan tak gawe nambahi ngaji, aku mudhun langsung pamit. Iki tak sampekno supaya panitiane ngerti, BE kate digawani apa-apa langsung gawa nduk mobil. Ngono maksudku. Dadi aku wis dipeksa kaya apa, mohon maaf dengan berat hati karena pertimbangan waktu. Mestine mangan yo kae yo mau tas teko nang jak mangan. Enggak, dilebokno mrono, dijak ngobrol tok. Wis ngerti lek aku kate pindah ya mangane Toko nduk ngarep. Asline aku ya rada arep-arep mau yo. Gak ditawan-tawani mangan rek aku. Ngene iki mesti saken ibu-ibu, Pak tiwasan masak kepengin dirasakno. Salahe mau nang gak ditawa-tawakno. Tawano mau lah ya tak pangan dhisik. Nyen ngapunten nggih, nyen ngapunten. Mugi-mugi berkah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.